Tuku sapi jajan iki jane to, pesindene sing ayu-ayu iki lho, kon parikan urut siji-siji. Ngono ya, Nduk ya. Ayo, parian tekan gone mbokku gede bareng ben parian biasane nek piyai sepuh sinden lawas iki pariane malah apik-apik lho. Emang parian bintang tamu nggih, Pak. Ya oke, kowe kok kandeli to? Wis kanca ketoraker. Kanca ketoraker sapa lah perintah kacang niku nggih. Ya ora apa-apa. Hawuk di Awuk ora hawuk. Ora awuk. Habuk. Kowe iki aja ngono kuwi iki Pak Kaji Tuyono ki anu saya lenggah lho. Lah apa? Lah Pak Kaji ki nek kon hawuk ngono ki Lah ngono saya Pak Kaji niku nggih anu umat Gusti Allah kok ya ora pengen lho. apa ya? Kira awuk Mbak Niken kok le gebiah-uyah aja. Kae rapati perkara lambur koyo ngono kuwi. awuk. Yo. Hawuk dikepeli. Ya ben yo ora kare gubuk kare kembu pitik ya to gubuk kan sinau ngaji Iku kan ngono ya. Iku ora ngono ya. Yo. tak ngeyel kali yang wanita bersiung ini mesti ngeyel Ya bersiung itu